awikna masida. Amin. Kita wata jamamoy sika padang sawadya. Adina dana wiraman sika padang sawadya. Sang dewa jaya wiraman sika padang sawadya. Om Swastiastu awikna masida. Om Santi, Santi, Santi. Aturan Tunggul Pati Jendra Aturaken sembah pangabekti mugi konjo Kang Mas. Dimas kadangipun Kakang wong bagus wong jelunek. Jika mengaturaken pangabekti lan Kakang tak tombo mung puja stutinipun Kakang kowe kebatamana. Sanget ing pamundi kula mugi ndadosaken tego kaenan kula Kang Mas. Sawentara lungguh kang prayoga awit oning parpatan pendopo Kabupaten Penaruan akeh para kawula kang padha netepi kewajiban sowan. Ngestaken dawuh Kang Mas. Bawarana kula Kang Mas bareng pun Kakang miterang lawan Siram. Piye anggon netepi kewajiban kula wendah magang ing Kabupaten Penaruan. Nuwun sewu sakderengipun Kang Mas. Kepareng matur kula namung badhe caos sembah ugi kunjuk rumiyin Kang Mas. Bawarana Siram ngaturake pangabekti kalawan pun Kakang gotak tompo puja astutinipun Kakang kowe kebataman. Sangat anggen kula nampi mugi ndadosaken teguh ing kayuhan kula Kang Mas. Candrawati Kanggo katimbalan. pun Kakang bakal nyuwun pirsa kelawan Siram. Piye majuning prajurit wanita ing Kabupaten Penaruan. Sedaya para prajurit wanita wonten ing Kadipaten
Yanto sliramu mung kula wentah prajurit wanita. Ning panggula wentahmu aja nganti kalah kelawan prajurit liya. Yusta akan kau. Lungguh Kang Mrayuga. Dumateng dika Bapak Guru Walang Sungsang sak rawuh panjenengan wonten ing Pendopo Kabupaten Penarukan ing putra boten badhe kesupancas pangabekti mugi kunjuk wonten ngarsa panjenengan Bapak Guru Walang Sungsang. Kula tampi mugia dados teguh kayunan kula boten supe pun bapa sungkem pangabekti mugia kunjuk dhateng ngarsa panjenengan. Sampun kula tampi dawaos sami-sami. Sawetawis Bapak Guru Walang Sungsang kula aturi lenggah ing prayoga. Ngestaken Marang sriamu teh tunggul patu. Kanjeng Dipati Jimat Punden kau. Kepiye ala ing kawula ing Kabupaten Penarukan ing sakwise panjenenganku kangasta cempuriting negara ing Kabupaten Penarukan. Wiwit penaruan panjenengan Kang Asta ingkang ngemudi wit kawula ing pucahing gunung mandhap barang ladusan caket Kutaraja ing Penarukan sami ngrasaken Rasa kanggolan soang-soang setunggal kemawon boten-boten sing sambat awit napa sedaya menika kenging ngribawanipun Kanjeng Dipati tunggul kula. Dai tunggul patu panjeneng sawise aku dilenggahake dadi pengayoman aku rambilah mulahake marang para kawula ing Kabupaten Penarukan njur Sinta Asta adiling pranatan ing Panarukan raketan kiri paju keling baling-baling loro saudon telu saurupan yen to pancen akeh labola-gete ora swara bakal nampa ganjaran jumbuh marang labola-gete nanging tisba kosok bali yen pancen ana kawula ing Penarukan kang dadi momo ing kawula Penarukan tumindak jejengilan tumindak ora gawe tentreming negara cekel sowanke bakal tak patrapi widono jumbuh marang kaluputan Niku mesti nang jumbo raosanipun kawula Penarukan. Sami raosan panjenengan menika saben mukti kawula niku nderek mukti. Rekoso kawula rekoso panjenengan mugi pinan mugi kawula niku sing diremeni. Mergo aku iki dadi pengayoman lanjur kebo gedhe menang budaya. Ulo gedhe menang sabete ora sumrambah pancen sing asta. Pun jering paprentaning negara Penarukan ki aku nanging iki kagungane kabeh para kawula. Lah niku boten jenengan niku ngrasaken kanikmatan piyambak ndulunge wetenge nang idak kamardikane kawula kirang ngaten to nggih. Mantap. Ya sawentara lungguh Kang Mrayuga. Nggih. Bapak Guru Walang Sungsang sabda katimbalan panjeneng parpatan menika kula kepengin nyuwun pirsa kalih panjenenganipun Bapak Guru Walang Sungsang ing Kabupaten Penarukan menika kabawah parentah ing Kasultanan Bintoro Demak monggo sampun marambah-rambah ukir kula badhe netepi kewajiban sowan wonten ing ngarsa dalem Kanjeng Sultan Trenggono panjenengan nyandhet kula tasih tumpangso yen kula namtu yektosipun menika wonten kawigatosan ingkang kados pundi kepareng kula nyuwun pirsa dumateng Bapak Guru Walang Sungsang. Nah niki kersanipun cetha nggih gamlang sampeyan kelentu dikon takon busur. Dong tentang sejarah Nuwun sewu nggih. Nggih, pripun? Sambet kalian perkawis ngenani panjenengane
yen to arep sowan nyanggoning Kasultanan Demak tak candhet niku mergo ana perkara sing bakal tak aturke marang Sri. Wonten jalaranipun. Lajeng jalananipun menapa perkarane napa? Dadi kula niku ben ora tumangsa. Nggih kula menggawe. Wektu dina iki aku tak mbuka lembaraning sejarah Iya, monggo. kang dumadi duk rikala Majapahit Diasta Sinuwun Prabu Brawijaya Kertobumi. Iya. Ngengeti rikala semanten Majapahit timbul perang ageng ingkang dipun jalari saking Adipati Kelengkadiri ingkang nami Grendawardhana. Iya. Minggahipun wonten ing Gunung Mahendra. Keloro-lorone Sinuwun Prabu Brawijaya Kertobumi Iya. mongko patah sampun jumeneng dados sultan wonten ing Demak Bintara. Lho kok mboten saged, mboten kersa sabiyantu dhateng ingkang Rama. Samunipun laten Sinuwun Prabu Brawijaya Kertobumi Iya. mesgul penggalihe rikala kula sih pireng jalaran kula tasih dados prajurit magang merjurit Bayangkara wonten ing Majapahit. Iya. Samunipun ngaten Raden Sahid nggih Kalijaga teka wonten ing pucahing Gunung Lamurtali Gunung Mahendra. Nggih. Nyuwun ingkang sipados Sinuwun Prabu Brawijaya Kertobumi kersa nyengkuyung dhateng adekipun Sultan Patah nanging sampunipun mesbul nyabda dhateng Patah Demak bakal kuat mung 3 jumenengan lawase 68 taun. Rubuhing Majapahit kasrat wonten ing pangimaman Masjid Demak. Condro sengkalanipun menika sirna ilang kertaning bumi. Sirna kosong ilang kosong kerta papat bumi siji. Niku nek diwalik 1 4 0 0 niku taun Saka utawi taun Jawa. Iya. Yen taun Masehi kaceke 78 taun. Tegesing Rubuhing Majapahit barengi adeking Demak niku taun 1478 niku taun Masehi. Sinuwun Prabu Brawijaya dawuh dhateng Raden Sahid nggih Sunan Kalijaga. Nyabda dhateng Demak kuat 3 jumenengan lawase 68. Diwiwiti Raden Patah. Jumeneng dadi sultan wiwit taun 1478 nganti 1518. Tegese kuat mung 40 taun jumeneng dados sultan wonten ing Demak. Lajeng dipun lenseraken dhateng anakipun ingkang nami Adipati Unusi. Kuat 3 jumenengan nganti 1518 nganti 1521. Kuat mung 3 taun apa wong ketoprak. Mati wonten ing Selat Malaka musuh kalih wong Portugis Kublekat. Lajeng ing mriku dipun terusaken sinten ingkang jumenengan wedal sak mangke Trenggana. Mongko Trenggana wedal sak mangke sampun genep 20 taun. Tegese Demak menika sampun 28 taun. Menawi njumbuhaken sabdane Sinuwun Prabu Brawijaya Majapahit Demak wapun 28 taun kenging menapa panjenengan kok badhe caos pepeti wonten ing Kasultanan Demak.
lembara sing tanpa tanja bebasan padha karo nguyai segara. Ingkang tegesipun kula kedah balekaken kejayan ing kraton Majapahit. Leres, leres. Jalaran Demak medal sak mangke kanton sak yuping payung. Boten sanes sedelok meneh Demak bakal bluboh. Nggih. Menawi kula rasaken ngendikane Sang Resi Walang Sungsang pas awit ginanipun menapa panjenengan jumeneng Bupati Menarukan niku laskar ing Majapahit dikala semanten mongko adeke Kadipaten Bintara kasan jumeneng Bupati Natapraja kuwi ngiyanati yang sepuhipun boten nuwun ilang mongko jenengan adek omah kemawon nyuwun donga restu lan wong tuwa adek gelar Bupati Natapraja babar pisan boten ngabari lha ngoten dipun Padha karo anak keladuk wani kurang lawan wong tuwa. Nggih. Yen ngono tanpa pedah Nggih. menawa aku deku-deku ing Kasultanan Bintara. boten wonten kinanipun Ya Dek. Yen pancen kaya ngono Dek. Sineksenan kabeh kawula ing Kabupaten Penarukan. nggih Senggala Warana wiwit dina iki babisake Demak lan Penarukan sengaja balela talela balela. ampun kawistara balela monggo paring gawe kang kadang warana senggala bentengi sakyat-kyatipun ing Penarukan tapi menuju utusan saking Demak dipun bendha boten pikantuk mlebet ing Penarukan karena ceklek penggalipun piyambun bribi Kuwi berkawis kanggo dadaning nah Senggala lan Sriram Warana dawuh wis krungu dhewe wektu dina iki betengi negara ing Penarukan. Daramu Ojo nganti ono saliyane wong Penarukan sing mlebu ing Praja Penarukan. Yen ono wong Demak cekel mangket. Sampun terang jelas rojo Jawa Penjara. Menawi mekaten parang kula nyuwun pamit. Ono. Baik. Pangestu Kakang. Sing hati-hati. ingkang kadang Candrawati ampun dipun joke kula tak anuge mangke menawi Betawi nembe kadang Kowe wani tanggung jawab. kena boten Candrawati Jawab timbalakan. ing ngarep pesta kandhaan. Kukuhke prajurit wanita ing Kabupaten Penarukan. Yen ana musuh saing Kasultanan Demak Bintara. Siap bacoke maju perang musuh Senopati perang sawan Demak Bintara. Menawi sedaya pangan tiga kali. Kula badhe ngesakaken jawaban kita. Sing hati-hati. monggo dorai monggo katon mriki mawon nggih Mateni. Wopo Walang Sungsang panjenengan ngresakake kundur wonten ing kasepuhan menapa jampangi lampahipun wedrah wonten ing Kabupaten Penarukan. Kula mutawatosaken dhateng ingkang kadang. Kok bilih wonten sisete urung kan wurunga kula ingkang panjenengan. Mekaten iki. Pramila kula badhe jampangi lakune dhateng ingkang. Oh ngeten, monggo dherekaken sepindah. Lakon balekake jalan Majapahit. Keporongan Sut. Sing itu sabda katimbalan. Aku pengen mangerteni kepiye nggonmu nyayai kewajiban nyumbuk kabeh prajurit ana sak tengahing alun-alun. Keparang matur anggen kula-kula wentas sedaya prajurit magangan anyar wiwit oleh Beloro Gelepasing Palastra
Samenika cukat caket Ringginas uga trampil malah saya sampun wasis. Bagus. Si Ya kuwi sing tak karepake. Mergo yen to iki dina kowe kabeh kadhawuhan kan Kanjeng Sultan yang supaya tumuju ana ing panarukan. terus Yen to ora ono bener, urung tan urungo mengko perang lan perang. Dadi sing tak jaluk ya iki barisaning prajurit ana ing Kasultan Demak Bintoro wis padha baris petis pagregeger. Bagus. Yen ngono siagake sakabehing prajurit. wis taken jauh. Kabeh Pratamtomo! Syoga makarya lumaksana makita-kita. Adya! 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 Sopri sing tak akarepake. Kowe dadi cuyuk nyayuja. Prajurit ana ing Kasultan Demak Bintoro. Aja nganti lero. Yen to ing menggone pelero, sisip sembiti ana ing diri pribadi paling jauh. Adya! Adya! Sekabehing gegalaman tumbak pedangan pedomo aja nganti sing kliwatan. Ayo! Prajurit, engel, rute! Menawi mboten lepat panjenengan pepatih saking Demak Bintoro. Iya. Patih Prabu Semi. Aku Temenggung Prabu Semi. Yen to pengen gelah ana ing pangarepan nggonku bal tumuju ana ing panarukan. Banjur sapa satriya sakembaran sing gagah piteksa ana ing pangarepan? Aku Jawa Sengkala. Ditepungke aku Joko Wasta. Sapa Sengkala lan Warono. Ya. Yen to kowe nyandhek sing dadi lakuku. Nemu pirang perkara. Nganti kowe nyandhek nggonku tumuju ana ing Kadipaten Penarukan. Pundi dawuh marang resane Kang Mas Dipati Tunggulmulo. Soal sinten kemawon boten dikeparake minggah wonten ing pandhapi aku Penarukan. Sing kolan kowe Warono. Yen to aku ki mono salah sawijining duta pamungkas. Ora ngembungke duta panglawung. Bisa ora bisa yen to aku kudu bisa pinanggih kasemban ana ing Panarukan. Ora ana liya Dipati Tunggulwulung. Nanging kene ngopo yen to kowe sakloron dadak mambang apa sing dadi lekas kowe? Nanging kuwi bener apa kang dadi kandhane Kakang Joko Warono. Aku kan dadi saksine minangka Kakang Bupati Tunggulwulung. Dawuhake mbok menawi sok sinten kemawon ingkang badhe Munggah ana ing Penarukan boten dikeparengake. Ya, kena. Nanging kowe kudu eling. Sapa Prabu Semi
pindhaning pengayoman oning Kasultanan Demak Bintoro. Purbawa sesuk wis dipasrahke karo aku. Dadi sapa wae sing dadi pepalangi, rawe-rawe tak randas, malang-malang bakal tak putuk.